Wong ayu Ya Allah, karunaku sik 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 karunaku sik sik. Ya Allah, tebake bojoku wis tuwek tenan, Gusti. Iki ki ora kok kene perkara mungkin dicat putih lho, kok aku mau ning isor wit jambu lho. Oh alah, kebluk ya, Mas. Yu Cahyu wong ya dalane macet kaya ngene mulo ya alon-alon. Ingsun mboten mireng. Nggih. Jenengane dudu sing temenan nggih, Mas. Kula pun sepuh niki dadi rada Heeh, penyanyine rada budek tak genahke sisan. Undak unduk lho. Raro apa kang si blasen lo di Andika nih kene di Andika kita kelas berapa sayang kelas 5 wah tegak tegap lo Mas calon tentara besok kalau gede jadi apa sayang tentara lu tentara toh wah ketok wis gagah ngono kok dodone jembar masih sakit ya udah sembuh kan udah tante boleh lihat enggak oh ih kepo kan yo kowe kuwi lho nggon aku urung anu kok dadakan arep mirsani gone maksudku beda apa ora lho Mas ya jelas beda Dek Andika ini sama bapak ditanggapke jelas nada campur sari punya lagu ada lagunya apa sayang karena susayang karena susayang lho cah cilik kowe ngerti lagune gaul gaul tenan kok cah saiki lho jaman now berapa iso kijeng miring gak mau kijeng miring wah edan ane kijeng miring wes cilokone ketemu cah jaman now ki ngene iki jaman now harus aku sayang karena aku sayang susayang Mas harus itu kijeng miring gak gelem pake sing kerso kijeng miring pripun Mbak Sitra mengke kijeng miring napa oh derek mawon ibu mawon. Anak wah jan persis bu lo ya. Berarti nek sing jarene ibuku kae aku sing cinta ngono. Anake mirip aku. Oh iya lho. Berarti buke sing cinta mati oleh pake. Iya, Bu. Iya. Jujur. Oh, alah. Heeh, engko diaturke. Untung nek aku sing cinta karo kowe tapi dadi anakku mirip aku lho. Oh iya lho. Coba nek jenengan sing cinta karo aku. Anake kaya aku. Mirip dengan anakku kok. Remuk anakmu nek padha aku. Nggih, mengke diaturke ya, Dik ya. Nanti setelah ini ya. Apa sekarang? Terserah. Sekarang. Terserah sekasihnya, Mas. Gandeng sing nanggap Mas Hengki diaturne karena susayang. Kowe iso apa ora, Nak? Aku iso ngarepe, Tok. Hah? Kok nek gak nganti tutuk titenono lho iki dibayar genep lho. Biasa sa cinta kuwi lho lagune. Mengke yang putri saking keluarga besar Sragen. Nggih, Pak Prapto nggih. Niki keluarga besar Sragen datang satu bis. Laju prima, luar biasa. Oh, nyater. Keluarga besar dari Sragen. Eyang Kakung, Eyang Putri, mengke mbok menawi ngersake lelagon, nggih, monggo kemawon. Mboten sah bayar, lho. Ngersake MC-ne nggih mboten apa-apa dibetot teng Sragen mriko. Lah lah harga kok. Kuwi ngon-ngon. Ngon-ngon piye ta iki? Lah kono kan rada susah ngon-ngone, Mas. Oh, padak kasu ngono aku. Kowe iki kok ya diaturke, Dik. Hengki, lagune karena dirampokne kuwi sik. Heh? Kuwi mau gue teka separo kok. Lah ngersake karena
nasi sayang ngerusak anu rumangsane iki yo. Tutukne apa ora? Streaming kok iki rumangsane. Oh iya streaming yo. Tutukne sik dek iki sinome mau. Taratamtu. Taktu. Jan luar biasa. Wah, jan mertandane piyayine gaul. Gaul. Oh, mampah tanah po. Kartamu nih Pak Prato, gak ono kendate. Ora apa-apa ngono kuwi. Luar biasa. Teman konjek akhir Titis pengayu, iki mau pinongko awai dewe, lu mampah nanti tekaning di Antika, lu mantar sinom nyamat. Gih. Ki. Thank you.
Oh.